wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata 'alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul khumasi utawi iku bab nerangake bangsa kang kaping 5. Wa fihi lan iku ing dalem khumasi sab'atu wa isrun utawi ana 27 sab'atun utawi 27 lan 20 tegese 27 apane mau'izatan mau'idoi. Sitatun utawi kang 6 iku akhbarun hadis wal baqi lan utawi sekerine iku asarun asar. Al maqalatul ula utawi maqalah kang kawitan iku ruya den riwayatake aning Nabi tinarika sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Utawi sapane wong iku ahana ngino merendahkan sapa man ai azalla tegese ngino sapa man khamsatan ing wong 5 minan nasi saka kalangan manusa khosira ai ahlaka khosira mongko rusak sapa man khamsatan ing perkara 5 ai ahlaka tegese rusak sapa man khamsata umurin ing 5 pira-pira perkara. Siji man utawi sapane wong iku istakhafa amrih ngino atau merendahkan sapa man bil ulama'i kelawan ulama. Dengan cara apa merendahkannya ulama? Di antara gambare yang kau tinggal sapa man ta'zimahum ing ngegungake ulama. Khosiro mongko rusak sapa man ad-dina ing agama. Kenapa? Fa innahum mongko sakmene ulama iku ma'danus syariat tinggal sumbere syariat. Wa man lan utai sapane wong iku istakhafa ngrendah pehake sapa man bil umara iklawan pejabat. Ai al muluki teksiklan raja nek Jokowi. Merendahkan Jokowi. Khosira mongko ngrusak sapa man ad-dunya ing urusan dunyane. Panik mesti dhek. Kenapa li annahum karena sak temene umara iku alladzina wong akeh yuratibuna kang padha nurutake sapa alladzina umurad dunya ing urusan dunia.
Wa zimamu halan utawi kendaline dunya iku bi aidihin ana kekuasaane Umar. Wa man lan sapane wong istakhofa kang ngrendahake kang ngina sapa man bil jirani kelawan tangga ayat al-mujawirina tesewong kang tetanggan kabeh fil masakini ing dalem pira-pira omah min jamil jihad saking sekabehane arah ngetan ulon ngalor ngidul khosira mongko rusak sapa man al-manafi ay kebagusan ay al-khairati tegese ing kebagusan Allah dikang yutawas solu den gawe lantaran den gawe tumeka biya kelawan yutawas kan alati ilal makhluk maring perkara kang den tutri Ruya dan riwayataken anahu apa anas Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi walladzi nafsi biyadihi wa nafsi walladzi tumidat nafsi tawa'a utawi awak dhewe sing biya di ana kekuasaane Allah la yu'minu rabbakal iman sapa abdun kawula hatta yuhibba sehingga demen sapa ngabet lijari maring tangga ning abet ora demen maing perkara yuhibu kang demen sapa jar nafsi maring awak dhewe ning abet rawahu Muslim. Warulan dan ngatake apa anahu san Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi innallaha ta'ala yuhibbur rajul lahu jarun su'un tu'zihi fayasbiru ala adzab innallaha sa'atana Allah ta'ala walur sapa Allah iku yuhibbu demen sapa Allah ar-rajul ing wong lanang lahu kang rajul jarun utawi tangga su'un kang Allah yu'zi kang nglarakake sapa jari ing rajul tapi fayasbiru banjur sabar sapa rajul ala adahu ing atase piloro jar wayang kasibulan ngapura sapa rajul ing jar hatta yakfi sanggo nyukupi ing rajul sapa Allah bihayatin kelawan uripe au mautin utawa mati wa al-bukhari wa man lan sapane wong istakhafa kang ngentengake utawa merendahkan utawa ngina sapa man bil aqriba kelawan kerabat utawa sanak raket minal arham sangga tunggal rahim khosira mongko rusak sapa man al mawaddata ing demen utawa ngasih-asihan ai tegese ahlaka mahabbatahum ahlaka rusak sapa man mahabbatahum ing demene aqriba wa man lan sapane istakhafa kang ngrendahake sun bi ali lan bojone man aizal jati bojo wadane man khosira mongko rusak sapa man bibal maisha ing enae pangupa jiwa ai ladzatal maksabi mukasabi tegese enae penggawean alladzi kang yaisu urip sapa man bisa babi ing sebab Allah di Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah. Pada kesempatan pagi yang penuh barokah, pagi yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa taala senantiasa boten waleh-waleh, boten dosa-dosanya Allah selalu mencurahkan rahmatnya kepada kita semua, yaitu dihadirkannya kita semua di aula Ghazanariyah dalam kajian kitab Masyhur Ibad. Mugi-mugi hadir kula panjenengan di aula Ghazanariyah pada pagi hari ini dipun catet kalih Allah dipun dadosna amal hasanah kula panjenengan benjang menawi yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Dan mugi-mugi dipun dadekna sebab kalian Allah Subhanahu wa taala muga-muga sebab panjenengan hadir di aula juga selawat pada pagi hari ini dipun paringono kawujudan dayan pun ingkang sakit mugi-mugi sebab sembuh saking sakite ingkang gadah keluarga sakit mugi-mugi sebab sembuh keluargane ingkang susah mugi-mugi dari sebab bungah ingkang ada masalah mugi Allah dadekna sebab dimudahkan masalahnya
ingkang jomblo mugi-mugi Allah sebabkan ketemu jodone, ingkang gadah utang mugi-mugi Allah sebabkan lunaskan hutange, ingkang dereng gadah griya muga-muga Allah sebabkan ndang saged ndamel griya, ingkang dereng kagungan yoga muga-muga ndang kaparingan yoga, ingkang dereng gadah mantu kaya wayahe mantu muga-muga ditemokno mantu sing saleh salihah lan sawanci kula panjenengan dipun timbali Allah muga karo kalih padha gelem ngaji kados ngeten iki sebabe Allah paring pecah ingkang husnul khotimah amin Allahumma. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada apapun aktivitasnya, kita sudah masuk pada bab yang kelima. Hampir separuh kita setelah sepertiga kitab Nasr Libat kita lewati, hingga 2/3 lagi kurang rong protelon. Insyaallah katam mungkin lihat. Kita masuk pada bab yang kelima, yaitu menginjak pada makalah yang pertama. Dalam bab yang kelima diterangkan wa fihi sab'atu wa ishrun mau'idatan. Bab 5 ini tidak begitu banyak mau'idahnya, hanya terdapat 27 mau'idah. Dari 27 mau'idah sitatun akhbarun wal baqi asarun. Yang 6 itu dari hadis dan selainnya adalah asar atau dawuh para sahabat, dawuh para ulama, dawuh para badul hukama. Dari 27 bab ini terdapat 6 hadis, selainnya adalah asar. Jadi 21 makalah ini terdiri dari asar. Asar itu dawuhipun sahabat, dawuhipun badul hukama, dawuhipun para wali-waliullah, itu dibahasani asar. Kita menginjak pada makalah yang pertama, al-maqalatul ula. Ini menjadi perhatian untuk kita semua, bahwa Kanjeng Nabi nanti dawuh man ahana khamsatan khosira khamsatan. Barang siapa yang merendahkan atau menghina atau mengasorkan 5 orang ini dari kalangan manusia, maka orang ini merusak 5 hal di dalam hidupnya. Berarti wong wani merendahkan atau menghina 5 golongan ini. Yang artinya kita tidak boleh merendahkan sama sekali dari 5 kalangan, 5 golongan dari kalangan manusia ini. Kok sampai kalau jenengan berani merendahkan, wah alamat wong ini rusak sembarangan. Itu diperhatikan betul, bahwa akhlak kita itu dibimbing Rasulullah sampai koyong ini. Ini menunjukkan bahwa Nabi membimbing jenengan untuk menjadi orang yang berakhlak. Arep koyo apa ngelek wong terhormat. Apa meneh zaman ini ada sekali sampai ngelek wong masuk dalam YouTube. Selama YouTube-mu diputer dengan sangat susah. Padahal zaman bener orang sing ngelek-ngelek ning YouTube, ngelek-ngelek wong Islam padahal. Ngelek-ngelek wong Islam kok YouTube sampai ditonton berapa kali, puluhan ribu bahkan ratusan ribu. Tapi lah yang pengajian, sing nonton itu gede banget. Paling 75.000. Paling wakas 100.000. Tapi lah yang hal yang inti ini kok sampai ngelek uang itu YouTube itu langsung banyak menyebar, banyak yang menonton videonya bahkan berkali-kali ditonton. Dan ini kalau sampai saya lakoni elek, selama video itu diputar sampai tercatat.
kecatet elek. Urung-urung wong liya melok ngelek-ngelek pisan goro-goro sampeyan. Wes dadi jariah. Seperti dina kiamat dadi jariah dosa sing tanpa disadari manusia. Jadi hati-hati sama ulame ojo sok ngelek-ngelek wong baik secara lewat tulisan maupun lewat video, lewat konten yang bernuansa ngelek-ngelek uang atau merendahkan orang, terlebih 5 kalangan manusia. Boten namung dosa, dia mendapatkan dampak daripada apa yang telah dia lakukan. Jadi hati-hati tenan zaman nahada. Zaman nahada ini golek jariah amal sholat ya apik penak, golek jariah dosa lho. Jariah sing apik terus pundi jenengan mlebu YouTube ngomong barang sing apik, bimbing wong dadi apik, memberikan pelajaran akhlak yang baik. Selama YouTube sampai diputer sampai jenengan ganjar. Selama olah bentok. Selama YouTube jenengan diputer tetap boleh. Soalnya sing bertanamkan adalah kebaikan. Tapi sayangnya ketika ada orang menanamkan kebaikan lewat YouTube biasa lewat pada juga uang. Maka niku ora pada juga uang. Semua niku keapian ini pasti larang tenan. Berarti di digital yang luar biasa ini. Kita ada di zaman digital yang luar biasa ini, maka gunakan sebaik-baiknya, hati-hati dalam melakukan sesuatu perbuatan, ucapan, tulisan di sebuah media sosial yang jangan sampai menimbulkan catatan tambahan jariah. Aja sampai nulis apa-apa di media sosial dengan menjelekkan orang lain, memprovokasi orang lain, sampai di YouTube sini kok provokator, pemecah belah umat, ya OSP dari dosa marah kejadian. Utawa menjelek-jelekan seseorang, apalagi orang yang kita jelekan itu di antara 5 hal yang disampaikan Rasulullah ini, wah jadi nah dosane. Jadi jariah dosa. Lane arep terus pundi ilmu akhlak niku tetep diutamakan. Wajib duwe akhlak niku wajib. Bene napa yo bene kula sampean dadi wong apik. Kenapa dadi wong apik lah sampean kalau kula dadi wong apik tetep jariah apik sing bakal milih. Ora ana wong ya jarane apik selama ndek ora duwe akhlak. Lah kok gembar-gembar revolusi akhlak nanti itu ora berakhlak di padha ae. Biasane ngoten-ngoten itu. Mulane hati-hati betul dengan zaman yang semakin luar biasa niki, terlebih mudah untuk mendatangkan jariah dosa gampang banget. Iku lah wong wis urip atau mati. Oh, kapan wong wis mati, YouTube itu setel, kate YouTube modele ngelok-ngelokno wong, dolen ning gone wong. Iku lah malah nambahi bojo ning gone alam kubur. Selama YouTube sampean iki sing ngelek-ngelek wong diputer wong. Tahun 25 tahun yang lalu si enten mawon lho. YouTube niku 5 tahun yang lalu ngoten wis enten. Jadi uangnya mati aja malah nambah-nambah itu. So mulane hati-hati, mulutmu adalah harimaumu, niki kudu ditata tenan. Aja syukur ngomong, tapi ngomong sing gawe waton, cara wong Jawa aja waton omong, tapi omong sing gawe waton. Iku perlu kula jenengan perhatikan. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahana ay azalla khamsatan minan nasi khasira khamsatan ay ahlaka khamsatan umur. Barang siapa yang merendahkan, menghina 5 orang dari kalangan manusia ini, maka dia sedang merusak 5 hal dalam urusannya. Merusak 5 perkara sing dadi urusan iki. Padha merusak diri sendiri. Dengan merugikan diri sendiri, nyenyak wong iki menangi ning endi ora ana rasane. Ora ana menangi, ya nek wong sing banyak lara ati
Lah sing banyak ra lara ati kan malah rugi jenengan, percuma. Ngolok-ngolokne wong lah sing dilok-lokne ra lara ati blas. Soale sing dilokne iki ngerti nggih mboten napa-napa nyatu kaya wong elek sampean lokne mboten napa-napa lho, malah alhamdulillah. Allah dhewe sampean. Mau aku lek mantul-mantul ini. Yang YouTube elek nggak mantul-mantul. Dimut mawon ya. Pampen rapampen dimut mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sedaya mawon dipun mut lara tak takoni aja dibuka mute. Nek tak takoni sampean buka. Dimut mawon kembali semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak ketara nih sing mantul nih. Buatan kepingan, Mbak. Ini caranya ngoten kan ini dimut. Langge. Cara. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Barang siapa yang merendahkan 5 golongan dari kalangan manusia, bukan dia yang orang yang kita rendahkan orang rendah, justru kita sendiri yang malah rusak. Jadi ngelokno wong kuwi ndelok sing sampean lokne. Jokowi sampean lokne ora nesu. Dadi yo boleh kaya wong ora tau nesu, dilokne wong ora tau nesu. Dadi yo wong hebat tadi ngono kuwi. Lah jiwa pemimpin yang luar biasa. Lah ngelok-ngelokno wong sampean ndelokne wong lek munen-muneni ra umum ujar-ujari kok ora umum. Lah sing dilokne ora lara ati, yo malah dhewe. Kalau sampean sing ngujar-ngujari wong malah lara dhewe. Rugi sapa? Ya rugi awake dhewe. Mulane sampe kanjeng dawuh, man ahana khamsatan khasira khamsatan. Sapa wong yang merendahkan 5 orang dari kalangan manusia ini, maka hakikatnya dia telah merusak urusannya sendiri, merusak awake dhewe. Yang pertama, man istaghfal ulama, sapa-sapa sing berani merendahkan ulama, ngenyek karo ulama, ngunen-nguneni ulama, Gustur niku ulama, ngunen-nguneni sing ora bener. Ditenono, barang siapa yang berani merendahkan ulama atau menghinakan ulama, di antara kata azimahum sebagaimana dia meninggalkan ta'zim. Jadi sampai tidak belum ta'zim karo ulama, malah ulama dilok-lok nih. Entah amak orang golek, orang mungkin eneng wong ta'zim karo ulama kok ngelok nih ulama. Orang ono sejarah wong lek ta'zim kok ngelok karo ta'zim ini pun mboten mungkin. Krana ta'zim niku mawon apa sing dijawuhne wong sing ditakzimi dilakoni kok. Wong niku lek ta'zim karo Allah apa sing diperintahno Allah ora ngenteni itu. Ketika orang itu ta'zim, makanya ketika ada pengertian takwa secara syariat itu imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Nglakoni sing diperintahno Allah lan ngedoi sing dilarang Allah. Tapi dunia sufi mboten namung ngoten ta'ziman lillahi. Kene tambane ngoten. Imtisalu awamir wa nawahi wa ta'zimullahi dan mengagungkan Allah. Nglakoni perintah, ninggalno kecegah dan mengagungkan Allah. Lek nglakoni perintah, ninggalno cegah dibarengi karo takzim ning gone Allah. Ora ana wong nunda perintahe wong sing diagungkan. Tidak ada yang boleh menunda-nunda perintahe wong sing diagungno mboten mungkin. Tur ketika dia menjauhi larangannya bukan dengan terpaksa, karena demi mengagungkan orang yang diagungkan.
Jadi seneng iso dari larangane wong sing kula sampean agungne niku mesti seneng. Orang kok dengan terpaksa nyapa yo agama iki ora oleh pacaran kok ndak oleh nyapa. Zina barang ora oleh kemolan dan ada enak ngono ganti-ganti ngono. Lho ngono ku ora kok krana kepeksa tapi krana seneng, krana iso ngedoi apa sing dadi larangane Gusti Allah. Mergo napa? Berangkat menjalankan perintah menjauhi cegah karena ada takdir. Nah, orang mungkin di antara kita akan menghinakan ulama selama di hati kita ada rasa takzim dengan ulama ini. Terus, ini tidak pandang bulu sopo ae lek terakhir ulama yang bener-bener warasatul anbiya aja main-main gitu. Karena nih dihadapkan seperti ini, wah ujian kagune kula jenengan. Banyak orang berani merendahkan ulama, apalagi yang direndahkan oleh ulama yang betul-betul warasatul anbiya. Molor. Apa dampaknya? Khasiruddin, maka dia akan merusak agamanya sendiri. Sampai tidak menyadari ketika ada orang sedang merendahkan ulama, hakikatnya dia sedang merusak agamanya sendiri. Kenapa? Fa'innahum ma'dan syari'ah. Sebab ulama itu sumber syariat, maknanya sumber syariat yang dibetul Kanjeng Nabi, sing iso menggali, niku para ulama menggali syariat Kanjeng Nabi. Galian daripada ulama maka dikatakan sumber syariat. Sumber syariat itu orang kok dhewe syariat mboten sing iso nggali sangka syariat Kanjeng Nabi ya para ulama melalui kitab, melalui Al-Qur'an, melalui hadis, memahami Quran, memahami hadis sehingga mereka mampu untuk menggali hukum-hukum syariat. Lha iki lho wong sing nuduhno umat dadi bener. Ulama itu wong sing nuntun umat saka swarga, kadang-kadang direndahkan, tidak ada yang bisa menghargai para ulama. Isone swarga kula jenengan iki bener barokah Kanjeng Nabi, tapi tetep sing nuduhno para ulama. Mergo napa? Mergo kita tidak hidup di zaman Rasulullah. Nyapa ulama mau wae swarga karo Kanjeng Nabi? Nggih. Kula mboten menyalahkan, bahkan kula sering mengampanyekan bahwa kenapa kita wajib syukur dengan Rasulullah? Karena surga kita besok ning dina kiamat itu memang karena Rasulullah. Tapi isone kula jenengan mengikuti napa sing dilampahi Rasulullah dan apa yang disyaratkan Rasulullah. Itu tidak lepas peran ulama yang betul-betul berjuang, peran ulama yang betul-betul menggali syariat Rasulullah sehingga menghantarkan kita untuk mahabbah kepada Allah, untuk mahabbah kepada Rasulullah sehingga kula katut swarga niki memang krana syariat Rasulullah. Tapi kudu disadari syariat Rasulullah iso teko teng kula jenengan tanpa para ustaz, tanpa para kiai, tanpa para ulama lah mboten mungkin. Maka di sini punya peran besar ulama niku ndak boleh kita rendahkan. Ulama ini besok punya peran besar kebaikan manusia di dunia ini, peran para ulama. Ana wong iso nglakoni penggawe apik mboten sanes peran dari ulama yang selalu memberikan nasihat, selalu mengharapkan kebaikan kepada umat. Lha ngono kok direndahno padha karo wong iki merusak agamane iki. Rusak agamane wong wani ngenyek Gustur lho kan. Gustur matanya buta. Orang ngenyek ulama, ngenyek ulama kok karo merusak agamane dhewe. Rusak agamane wong sing ngenyek ulama niku rusak. Kanjeng Nabi wis dawuh niki, man khasira khamsatan man istakhaffa bil ulama khasira din, maka dia merusak agamanya sendiri. Hati-hati. Nah, kok urusannya ngenyek ulama kok urusan agama? Iya, agama syariat sing kula njenengan ikuti yang kita jalani ini siapa yang menggali ulama. Makanya banyak orang tidak mau menghargai ulama, dianggap ulama ki apa? Dikira ulama tidak peran adanya kita tidak ada peran untuk kita rumangsane wis ora gelem ngegumno malah menghina wa na'udzubillah min dzalik.
Dia tidak merasa bahwa kita bisa mengenal Islam ini dari mana, kita bisa mengenal Allah ini dari mana, kita mengenal Rasulullah beserta syariatnya dari mana. Orang ulama. Maka orang yang baik adalah orang yang mampu takzim kepada ulama, memuliakan kepada ulama, yang menjadi sebab kula jenengan tambah imane ning Allah. Sing dadi sebab kula ngerti syariat Kanjeng Nabi, sing dadi sebab kula mireng dawuhe Kanjeng Nabi, ya kok ulama. Dan makanya kalau kita berani merendahkan ulama, hakikatnya kita telah merusak agama kita sendiri. Yang kedua, waman istakhafa bil umara, barang siapa yang merendahkan pejabat, apalagi presidennya, kalau sudah kamu rendahkan, kamu goblok-goblokkan, khasirat dunia, hakikatnya orang ini telah merusak urusan dunianya sendiri. Li'annahum, kenapa? Li'annahum alladzina yurattibuna umurat dunia, mereka lah yang mengatur urusan duniawi kita. Sampai suatu Taiwan tanpa bantuan pemerintah raiso, Bu. Sampai ke Taiwan tanpa dilayani paspor karo pemerintah raiso. Sampai arep ngurus apa ae lek ora dilayani pemerintah ora iso. Ngurus warisan orang gawe pemerintah ora iso. Ngrabekno anak orang gawe pemerintah ora iso. Dan itu akan menyempitkan urusan duniawi kita sendiri. Dan makanya tidak boleh kita merendahkan pejabat, tidak boleh. Arep piye kula jenengan iki butuh pejabat. Orang yang pejabatnya negara ini rusak, orang yang sing ngopo. Bener ana hukum Allah tapi tidak ada yang mengendalikan hukum Allah sampai naik dhewe. Ya lek wong iman kabeh. Ya lek wong iman kabeh ora masalah. Ora masalah. Ojo sampai kula jenengan punya prinsip yang berbeda dengan Rasulullah. Arep piye umarok menjadi sebab mereka yang mengatur urusan duniawi, wazima muhabi aidihim, dan kendali pemerintah, kendali urusan dunia kula jenengan ada di kekuasaan para umarok. Tidak boleh kita merendahkan umarok, tidak dibenarkan sama sekali. Rasulullah tidak pernah membenarkan ketika ada orang menghujat para umarok. Saelek-eleke umarok, ketika betul dia orang yang buruk, betul tugas kita apa? Doakan para umarok itu menjadi orang baik. Setelah itu tunggu sampai akhir jabatannya. Orang sang bengak-bengok, reno-reno, rasa demo, wong yo pilih-pilihanmu dhewe. Karena diakui oleh undang-undang, dibenarkan, dia resmi menjadi pemimpin yang resmi, pejabat yang resmi. Kalau sudah ada orang yang melegalkan pemerintahan, berarti apa-apa yang kita lakukan ini tidak ada yang sah. Karena pemerintah ilegal. Ketika nanti anak sampean diijabno karo naib maleni anak sampean, jenengan punya keyakinan bahwa pemerintah ini ilegal, anak mulai ragu rasa. Karena naib iki sing nunjuk pemerintah. Amil zakat orang yang sing bener. Ketika pemimpinnya itu dikatakan ilegal, berarti seluruh bawahan dari pemimpin ilegal kabeh. Semua atas izin tanda tangan pemerintah, tanda tangan presiden. Orang mlaku ning dunya. Padahal kalau kita mau belajar amil yang sah itu amil yang ditunjuk oleh negara. Maka ada namanya Badan Amil Zakat Nasional yang memberikan SK kepada para amil zakat untuk bisa menjadi amil. Jadi ngamil itu ana urusane pemerintah barang, agama niku sing ngatur. Jadi seorang amil jadi katakan sah menjadi persyaratan seorang amil, di antara syarat satu amil harus ada SK dari presiden. SK presiden diberikan pada gubernur. Gubernur diberikan pada bupati. Bupati diberikan pada camat, camat diberikan pada lurah,
Nah, saat ini pernah ngurus SK Amil itu cukup jenengan daftar ke Badan Amil Zakat Nasional di kabupaten masing-masing, nanti ada SK yang turun. Nah, setelah itu Anda berhak menjadi Amil nompo zakat wong ngedunno zakat wong. Lelek pemimpinnya ora sah, berarti kan penunjukannya tidak sah. Zakatmu ya ora sah apabila zakatmu kau lewatkan dengan Amil. Ora karu-karuan. Makanya hati-hati merendahkan pejabat, hakikatnya dia telah merusak urusan duniawinya sendiri. Tidak boleh, tidak boleh. Itu tidak boleh. Dengan bisa kesana kemari ini atas paspor yang melayani pemerintah. Pengendali urusan dunia kula sampean niku pemerintah kita masing-masing. Maka tidak boleh merendahkan. Apabila betul orang yang sekarang menjabat ini orang yang buruk, doakan mereka mudah-mudahan jadi orang yang baik, mudah-mudahan diampuni Allah. Tugas kita hanya itu loh. Jadi ojo nantang perkara. Wah, nantang malah rusak diri, rasa mbok tantang. Ada rasa nantang pemerintah. Tidak ada yang bisa mengalahkan pemerintah, tidak ada. Pemerintah punya kewenangan dalam mengatur dunia kita. Negara masing-masing, urusan negara kita masing-masing diatur pemerintah. Lara diatur pemerintah mboten iso sampai akhir nanti. Anak dokter sing ngragati sebagai dokter sapa ya pemerintah. Tapi aku yang bayar Pak, ya bayar dokter aku budal apa ya tandang. Dokter anak undang-undangnya kudu melayani masyarakat. Lha iki sing diundang-undang kan pemerintah lho. Lha aku lah sing susah kabeh sampe. Mau menikahkan anak orang dilayani pemerintah, ijab siri. Ya, ijab siri oleh kan dia anak ijab siri lalu berakte terus piye? Anakmu rasa sekolah, karena bisanya sekolah kita kalau mengikuti undang-undang pemerintah. Ijab siri boleh. Tapi kalau sudah nanti kalau terlanjur punya anak yang ngurus akte kelahiran anak ini tidak bisa, ijab siri itu tidak bisa. Kenapa? Pengurusan akte butuh buku nikah, butuh KK, ya, butuh KTP untuk pengurusan akte anak kita. Jadi orang di akte gak sekolah. Padahal uangnya butuh sekolah sing ngendhalekno negara. Padahal karo ngruwet awake dhewe tenan, beruat. Tidak ada orang yang tidak membutuhkan pemerintah itu tidak. Dengan hidup di negara maka butuh dengan pemerintah negara ini. Nah, sama hidup di Thailand, rabi layani pemerintah Thailand beliau soro. Kalau tidak ada kendali pemerintah Thailand memastikan jenengan tak belum bayar, orang belum mengaik gaji jenengan, era terus negara kan rusak. Arto terus pundi, selama kita hidup di negara, maka negara itulah yang memegang urusan dunia. Nabi sing jauh ini, jangan sekali-kali kau merendahkan pejabat negara, apalagi merendahkan presiden. Semua urusan kita ada di kendali presiden kaitan ke dunia ini. Padha karo sampean merusak duniamu dhewe. Semakin sempit langkahmu di dunia. Ketika Anda sudah merendahkan pejabat, apalagi presiden yang kita rendahkan. Pun. Yang ketiga, man istakhafa bil jiran, sapa ngiring merendahkan tetangga. Ay al mujawirina fil masakin fi jam'il jihad. Yaiku wong sing tetangga ning gone omah arah wetan pira, arah ngidul pira, ngalor pira, ngulon pira, kesana kepada semua arah dari rumah kamu. Mbah arah ngetan ngidul ngulon, kuwi tangga jenenge. Ora kok tanggoku sing iki mengetan tok ayo sing omahku mengameng luar ora tangga, ora iso. Walaupun dia beda daerah pun menjadi tangga jenengan, sementara atau undang, beker atau ada orang tinggal di perbatasan. Karena boleh selamatan yang boleh tangga boleh itu tolong desa dari sikap biasa. Soalnya itu bukan urusan
bukan urusan desa-desonan, tapi di sing jejer omahmu 40, ya kuwi tangga. Mulane orang yang tinggal di perbatasan desa itu ada selamatan itu pasti sing bintang tolong desa. Dan rumah sing pinggir dadi itu mau bandrengan, desa bandrengan yo diundang, desa Purworejo diundang, desa Taluk yo diundang. Jadi selamatan undang ngomong desa. Iki tangga mas urusane tangga ora kok tangga desa, urusane betul tangga desa gandeng omahmu tetangga karo jejer omahmu, lek cara ukuran tangga kan rata 40. Iki tangga kabeh. Lah nek selamatan aku ora ngundang wong kono siji desa, sikap jenengan diundangi wong tangga desa kono, terus sampean gak ngundang rono yo elek banget. Ya kan? Barang siapa yang merendahkan tetangga dari arah penjuru mana saja dari rumah yang kamu tempati, maka hakikatnya dia adalah khasirul manafi', dia telah merusak kebaikan yang menjadi penyebab sampainya hal-hal yang diinginkan dalam bermasyarakat. Lek sampean iki gak iso ngapiki tangga, kok malah merendahkan tangga, hakikate wong sing padha merendahkan tetangga, dia telah merusak kebaikan yang akan menjadi sebab tersampainya hal-hal yang diinginkan seseorang. Apa sing mbok goleki padha karo mbok rusak. Karena tangga kuwi dadi penyebab lantaran sampainya hal-hal yang Anda inginkan. Niki tangga, sampean mantu ya butuh tangga. Mati ya butuh tangga lho. Lek tangga ora kok apiki, mantu ra nang wong rewang ya tenger kula sampean. Selamatan ra nang wong rewang ya tenger kula jenengan. Mulane tangga kuwi aja sampe dieleki. Mulane timbang dulur tetek karo tangga dhisik. Soale ana apa-apa ora mungkin dulurmu sing adoh, ana apa-apa mesti ya tangga tetekmu. Anang gaya orang duwe gula masa njaluk tang dulurmu sing tulung agung, wong tulung agung masa gula muntah njaluk dulurmu bluro kono Jawa Tengah, tamu selak mulih. Ya Allah yo ambek gula lho yo, tang gulane yo yo, njaluk tangga. Apa yang Anda inginkan ini menjadi perantara tersampainya apa yang Anda inginkan, tangga kabeh. Sampai dari sugih mergo tangga sing melarat ya toh. Aku nek dari sugih alhamdulillah lah ya aku sugih mergo tanggaku melarat-melarat. Apa yang Anda inginkan tercapai jenengan darani kiai mergo tangga sing nggep sampean kiai. Dan iku allati yutawassalu biha ilal matlub. Karena tetangga adalah menjadi penyebab tersampainya apa yang kita cari. Ruwiya anna sallallahu qala diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi nafsi biyadihi, demi zat yang menguasai diriku ini. Nabi mengatakan la yu'minu 'abdun hatta yuhibba li jarihi. Tidaklah ma yuhibbu li nafsi, tidaklah seseorang dikatakan beriman. Apa to wong iman itu? Tidaklah seseorang dikatakan iman sehingga dia mencintai apa yang dicintai tetangganya seperti yang dicintainya sendiri. Oh ayo. Apa sing mbok senengi kuwi ya tokno ning gone tangga. Lek sampean senenge kuwi diteri tangga ya krana tanggamu. Lek sampean iki senenge dilem tangga ya lemen tanggamu. Atau lek karepe senenge iki. Lek sampean senenge kok ora sampean senenge kok digunggung dipuji-puji karo tanggamu, ya puji nang tanggamu sampai ngoten lho. Lek sampean iki ra seneng dilokne tangga ya coba lokno tanggamu. Ngoten niku lane sampai bertetangga diatur tenan karo Kanjeng Nabi. Sampai Nabi dari mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Menjadi tolak ukur juga. Barang saya beriman kepada Allah dan dari akhir, maka hendaknya dia memuliakan tetangga. Jadi karo tangga ora gelem apik, syarat njaluk tulung sapa. Maka disering kula aturaken teng panjenengan bagaimana hak bertetangga itu sering kula aturaken napa nggih yang pertama hak bertetangga niku.
muliakan tetanggamu, nggih. Berilah manfaat kepada tetanggamu. Lek sampean iki pengine duwe manfaat yo tanggamu ngono manfaat. Aja wong dadi wong pentil, aja dadi wong licikan. Sampean oleh manfaat omahe wong tapi ra tau gelem ngai manfaat wong liya. Kuwi jenenge wong licik ngoten iki. Jenenge mendapat manfaat orang lain tapi orang lain tidak bisa mendapatkan manfaat dari kamu. Walaupun orang yang memberi manfaat tidak berharap untuk kamu bisa memberi manfaat kepadanya. Mulanya bertetangga, jadilah orang tetangga yang bisa memberi manfaat pada tetanggamu. Wong dene kok ora iso ngai manfaat tentang wong tanggamu, minimal aja merugikan tetanggamu. Nanti kok diatur kalau tadi Nabi. Diatur tenan ke tetangga. Maka dadi utur iman masalahnya. La yu'minu ahad man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jaruhu. Ya kula jenengan ora iso memuliakan tangga, aja ngaku-ngaku wong iman. Apa meneh mulyakno padha-padha wong Islame tanggamu ya Islam. Lah kok sebut elek-elek. Mulyakno saelek-elek ndek tetep tugas kita itu bukan urusan kita. Wong elek kok ora masalah elek-elek kok ndek Gusti Allah. Urusan kita tetap kita urusi. Hak kita apa? Tetap hak bertetangga muliakan walaupun dia wong elek akan dosa ora kan urusan Gusti Allah iki. Tugas kita tetap berilah manfaat pada tetanggamu. Lek sampean rasa ngai manfaat ning gone tangga, ya minimal aja merugikan tanggamu. Ya, yang kedua, apa yang kedua? Yang kedua, senangkan tetanggamu. Bikin tetanggamu senang. Karena kita juga ingin disenangkan tetangga, maka bikinlah tetanggamu senang. Lek jenengan iki senenge disenengno tangga, maka tanggamu ya senengno. Lek rasa nyenengno minimal aja nyusahno tangga atau aturan. Karena tidak ada yang membenarkan ketika di antara kita merendahkan satu dengan yang lain, tidak ada. Semuanya di mata Allah sama. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya mulia kalian di antara kalian di sisi Allah itu adalah ketakwaan kalian masing-masing. Lah wong takwa itu ora mungkin arep menghina orang lain tidak mungkin. Ndak enek kamu sing wong takwa kok nyek wong mboten enten. Merendahkan orang lain, kowar ngalor ngidul, ngono ora enek. Dalam kamu seorang bertakwa tidak ada. Karena apa? Orang yang bertakwa pasti mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak ada orang takwa kok terus elek omongane, ana wong takwa kok terus ngelokne wong liya. Salah dia, elek salah ku dibenerno. Lek salah sama mampu yo benerno. Jangan kau membuka aib orang lain di depan umum, itu tetap dosa. Ya, ana aturane. Nek didhawuhno kok sapa-sapa ngomongno eleke wong liya. Nalika ngomongno eleke wong liya, dhek ora duwe rasa welas karo wong sing dia ngomong eleke, wong luwih elek katimbang sing ngomong apa iki. Barang siapa membicarakan keburukan orang lain tanpa ada rasa kasihan kepada orang yang sedang mengalami ujian buruk iki wau, hakikate wong sing ngomong no eleke wong luwih elek tinimbang sing elek. Jangan pikir nang ngaji. Jadi sosok gampang terprovokasi. Lah enek wong kok diwane ngomong elek-elek wong yo berarti wong sing luwih elek timbang elek-elek. Ada nih lho. Ya Allah. Jadi memang betul tolak ukur bertetangga adalah seberapa kita bisa memuliakan tetangga. Mereka Nabi ukuran nek mulyakno tangga kuwi kesenenganmu dadi ukuran kesenengan tangga. Ojo kaya marahmu dhewe jenengan oleh manfaat marem tapi ora gelem mikir wong sing ngai manfaat buat ojo. Walaupun wong sing memberi manfaat tidak berharap kepada kita sama sekali. Bikin tetanggamu seneng.
Lek rasa nggih seneng tangga minimal mbok aja nyusahno tangga, gara-gara omonganmu tanggamu susah. Gara-gara bicara kita yang tidak pas, gara-gara keceplosan bicara kita bikin tetangga susah. Wih, iku yo molo kanggo bulan-bulan. Yang ketiga, pujilah tetanggamu. Lemen tanggamu ki lemen. Ngelem tangga ora iso. Malah lek ana ngapike tangga kon delikno. Ih, naudzubillah min dzalik wong sen. Elek-eleke wong Nabi Daud niku ndonga, ya Allah, jenengan tebihaken kula Gusti saking tangga nalika roh apike kula didelikno Gusti. Tapi nalika roh eleke kula disebar luaskan di viral ngawur ngidul Gusti, Gusti. Jenengan tebihaken Gusti kula saking tangga sing tangga niku nalika roh apike kula didelikno tapi dung roh eleke kula disebar luaskan di viral dikon muter bolak-balik biar masuk di otaknya orang itu bahwa itu orang betul. Alhamdulillah. Lah aneng wong sing model ngene iki Nabi Daud mau nek gak iso karo wong ndonga, ya Allah, jauhkan saya dari tangga hidupnya seperti ini. Karena apa? Sampeyan ribet banget di tangga ngene iki. Rekoso uripe kula jenengan nek punya tetangga ketika tahu kebaikan kita disembunyikan tapi tahu sekecil apapun keburukan kita diviralkan. Sian mesti rusak urip tetangga. Ora iso mulyakno tangga, mulane Nabi Daud donga, ya Allah, jauhkan saya dari tetangga yang ketika melihat kebaikan saya disembunyikan tapi ketika melihat keburukan saya diviralkan. Jadi diatur karo Gusti Allah. Ini tanya Nabi akan. Riwayat yang lain Nabi mengatakan, Innallaha ta'ala yuhibbur rajul lahu jarun su'un. Gusti Allah niku apa lahu jarin su'un ya. Allah itu mencintai seseorang yang seseorang itu punya tetangga yang buruk, yang tetangganya menyakiti hatinya, namun orang ini sabar akan apa yang dilakukan tetangganya. Ya urip kon sabar nih. Gusti Allah kanjeng Nabi dawuh, Allah niku cinta dengan seseorang yang seseorang itu punya tetangga yang buruk, lahu jarin su'in ya, dia yang memiliki tetangga yang buruk. Sing gawe ning gelakno to nglarakno atine dhek. Wah iya tenan iki. Gusti Allah kuwi seneng wong sing tetanggan karo wong elek-elek tapi sabar nalika dhek dilarakno atine. Lah sampean sabar tenan yo golek tangga sing elek, Bu. Enggak pantau sing elek. Nek pengen seneng Gusti Allah, pantau sing elek sing banding awakmu sampean. Tapi sampean sabar, aja emosi, lek emosi nambah dosa. Gusti Allah ki seneng karo wong sing duwe tangga elek. Ketika tetangga buruknya itu menyakiti hatinya, dia sabar. Fayasbiru, maka dia sabar. Wa ala azaru, sabar ning gone tulur tangga sehingga waya asibuhu lan bakalan ngapura sapa rajul ijar hatta yaqiyallahu bi hayatin qaumatin. Wong niki sampai kuwi napa? Hatta yaqiyasa nutupi ing sinten jar sapa Allah bi hayatin au mautin nggih, sampai wong iki wau dicukupi karo Gusti Allah, hidup dan matinya dicukup karo Gusti Allah. Nggih, hatta yaksa sanggo nyegah nggih, mboten nyukupi nyegah. Hatta yaksa sanggo nyegah ing rajul sapa Allah bi hayatin au mautin. Rawi Al-Bukhari. Yang keempat, waman istaqama bil aqriba, sapa wonge sing merendahkan kerabat dekatnya. Kerabat minal arham sangka tunggal rahim. Khasira al mawaddah. Silaturahim diputus, merendahkan kerabat, maka dia telah merusak kecintaan, merusak rasa kasih sayang, ahlaka mahabbatahum, dia telah merusak cintanya kerabat itu sendiri. Ojo sok merendahkan kerabat kita masing-masing,
Pakaian sepaikan suci rumah makrong mantar kintlong harus dulu merendahkan. Jadi apa lo yu? Jadi wong orang berkedas, udah orang ngono lo yu boleh sepaikan mungkin kalau tadi pantas. Ini apa kok pantas Pak? Iya, duitnya kan ngakeh. Anu panggane sing rekoso kuwi lho yu kok panggah ngono ae uripmu ki yu. Jare wong dadi rada berkembang titik ngono. Mosok panggah jaman kaya ngene kok panggah untel ae topakmu. Kuwi jenenge wong. Ora lho yu jaman kaya ngene kok melarat ae kowe ki yu. Ini jenenge merendahkan kerabatnya sendiri. Yang terakhir, yang kelima, hati-hati, waman istakhofa bil ahlihi, waman istakhofa bi ahlihi, khosirati bal ma'ifah. Jadi kanggo lanang yo kok garang tak jane. Janganlah kamu laki-laki atau perempuan merendahkan bojomu dhewe. Jangan kau rendahkan istrimu laki-laki, nggih. Kalau ada laki-laki yang sudah merendahkan istri, siapapun yang direndahkan biasanya sakit hati. Ojo sampai apalagi istri yang kamu rendahkan, apalagi suami yang kamu rendahkan. Kowe apa lupa yang bedai gaji mungkin di kayamu sepiro saulan Pak, mana ngenyak sing lanang. Ya apa lupa Pak gajimu saulan iki piro kene wong wedok 40 juta sak wulan. Kowe apa lupa Pak gajimu apa 3 juta jujul sak wulan gajimu. Lanang apa kowe iki? Ngono ki ora oleh itu. Ndak boleh. Apalagi seorang suami. Apalagi seorang suami. Ya saiki nang ngaji ya, ora ngaji jejale. Mboten kesen mboten nate. Ngomong-ngomong ora biasa, ora tau krungu pengajian, ora tau ngerti ilmu agama, merendahkan suami. Hati-hati ujiannya wong ning Taiwan iki gede, Bu. Ujian jenengan itu untuk menghargai suami sangat luar biasa gede nih. Iso ora jenengan iso menghargai suami ketika Anda diberikan Allah rezeki yang begitu besar, bisa ndak masih menghargai suami? Itu cobaan tenan. Dene nang wong wedok kaya gede tapi sik iso menghargai suami. Jempol tenan gitu. Subhanallah. Pak, wis to Pak. Iya Pak. Nggih Pak ngono. Pokoke Pak ngono nggih. Mergo dhek menghargai sing lanang. Sepurane ya Bu aku wong lanang kaya aku ya wis semene. Alah Pak, ndak apa-apa lho Pak. Sing penting awake sehat, rukun. Wis to Pak, ndak masalah. Sing penting langsung. Oh, anggek mulai wong duwe akeh wong kok samune ngono jempol tenan lho Bu. Kemangsane kok. Ujian, jenenge ujiane gede banget. Sedang diuji Allah jenengan iki. Dadi wong wedok kok duwe akeh iki lak iso ngajeni wong lanang jan swarga. Biasanya ngatur lanang. Ya, kono ya. Saya bilang ya. Anu ya, ngene ya, yo ya, bola-bola. Ya Bu, ya. Sing lanang dikongkoni. Karo sing wedok mentang-mentang sing tidak akeh. Kuwi bahaya. Bahaya. Jadi jangan laki-laki maupun perempuan tidak boleh merendahkan istrinya atau keluarganya sendiri. Hakikatnya kalau dia telah merendahkan suaminya, seorang suami merendahkan istrinya, khosirati bal ma'isah, hakikatnya dia telah merusak keenaan pangupo jiwa ini. Padha karo dhek merusak, padha karo dhek menyusahkan rezekinya sendiri. Khosira tibal ma'isah, dia ngerusak enake pangupo jiwa. Rezeki wayahe dalan nyambut gawe lancar memang dirusak dhewe mergo ora iso menghargai pasangannya masing-masing. Upama dhek kok ya tetep lancar rezekine baru kae sing angel. Ngoten niku lho. Dengan tanah kok ora lancar, iya lancar riba to berkahe sing mboten enten. Biasane ora patek barokah senajan tok rezekine. Alah Pak, benalu sok ngenyak bujuk-bujuk rezeki lancar. Iya, lancar iki iya, tapi barokahe sing ora.
Dan kira lancar rezeki apa baru kayak rugi. Ya, lancar rezekine tapi reneh berkah rugi kate banget toh. Jadi di sini ibu-ibu yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, ini sebagai peringatan untuk kita, apalagi sedang terjadi hal-hal seperti ini, maka yuk bagaimana kita bisa mengendalikan diri masing-masing. Ini lagi kendali agama benso kelompoknya. Nabi membimbing kita. Ini menunjukkan bahwa apa yang telah disampaikan Rasulullah dalam hadis ini menggambarkan bahwa bagaimana kita harus bisa menghargai orang lain, sebagaimana kita menghargai diri kita sendiri. Lek sampean ra kepengin dilokno wong yo jenelokno, intine ngoten. Lek sampean senenge dilempong yo lemen tanggamu, selemen wong liya. Ini menunjukkan akhlak, bahwa ini hadis ini mengajarkan kita untuk menjadi orang yang berakhlak. Ini revolusi akhlak itu saja ngono. Jadi orang kok malah diulak-alik mboten karuan. Ini mudah-mudahan satu makalah yang pertama dari bab yang kelima ini mampu menginspirasi kita semua untuk berbenah diri bahwa iya ya karone lo awake lek nyek wong untungnya ning dibalik ning ngoten malih. Ketika dia menjelekkan kita, ya bene wong yo HNDE. Mosok samar mosok HE wong liya kon demen sampean ndak iso lho, Bu, ndak bisa. Orang lain tidak bisa kamu paksa untuk mencintai jenengan mboten saged. Wong liya ora kena mbok paksa mbok kon ngajeni sampean mboten saged. Imam Syafi'i dawuh, "Mamin abdin illa walahu muhibbun wa mubghidun," kata Imam Syafi'i. Mamin abdin ora ana sangka kawula. Illa walahu kejaba iku duwe ngabet muhibbun ada penggemarnya wa mubghidun dan ada pembencinya. Lek jenengan urip ning donya modale dawuh Imam Syafi'i sing kaya ngene, enjoy, urip niku enjoy. Arep difitnah ngawur gitu lho, ora masalah wong dhek terayo, hae dhek ngono kuwi, ora kan dipaksa lho, ya. Ora kan mbok paksa, mbok ngono duwe akeh rite nek jatah wong penting karo sampean yo pancet, ora usah dipikir. Mulane jangan kita memaksakan orang untuk berbuat baik dengan kita, sekalipun kita berbuat baik dengan dia. Urusannya dia dhewe kon. Tugas kita tidak disuruh untuk itu. Nah, lele urip iki awake iso menjadi pegangan dari Imam Syafi'i ini wau, kita akan mudah untuk bisa menghargai orang lain, sekalipun orang lain sudah tidak senang dengan kita tetap bisa menghargai. Itu ya, itu urip ngono kuwi, uripe ngono kuwi. Kok nek kata mantan-mantane tak sampai ning ngoten. Jangan kamu memaksa orang lain untuk menyukai kamu. Tidak bisa. Orang kabeh wong ana seneng kula ora iso. Lah kula rasa susah, terahe menungso terahe ngono. Ora kabeh majelis taklim seneng karo kula. Ya mboten, ora masalah. Terahe urip ngono kuwi. Mamin abdin illa walahu muhibbun wa mubghidun. Tidak ada dari satupun manusia kecuali seorang hamba ini ada penggemar dan ada pencaci maki juga. Apik monggo sampean kula niki, tapi juga buruk menurut orang lain yang tidak senang dengan saya. Lho kula rasa ngurusi sing ora seneng, mbok kon seneng karo kula ora usah. Ora bener kono layani kodrate aja meneh kok mek ali mujib wong Kanjeng Nabi wong sing sempurna kaya ngono digething Gusti, digething manungsa liya. Aja Kanjeng Nabi Gusti Allah ya digething wong. Nek wayah panas Gusti Allah digremeng lah Gusti. Bocor apa piye nerakane panas luar kaya ngene iki. Digething Gusti Allah digremeng. Ora bener nek Gusti Allah ora bener. Usaha udan terus yang gremeng lah Gusti, jane iki bengawane bocor apa piye udan luar kaya ngene. Ora kan bener. Maka Imam Syafi'i betul. Sangat saya mengingat kata-kata itu dalam kajian kitab Fathul Atfiyah itu saya mengingat betul bahasa ini. Luar biasa. Kenapa saya ingat ini untuk bekal saya bermasyarakat? Bekali masyarakatmu, bekali berorganisasimu dengan kata-kata saya Imam Syafi'i tadi, ma min abdin illa walahu muhibbun wa mubghidun. Mudah-mudahan sedikit yang kita kaji pada pagi hari ini
Kita diajarkan Rasulullah untuk selalu bisa menghargai orang lain. Hargailah orang lain. Walaupun mereka tidak menghargai kita, tetap orang lain harus kita hargai. Insya Allah berkah daripada penghargaan jenengan pada orang lain akan melekat di kula jenengan. Kalau tidak teng kula jenengan, insya Allah barokah ning gone anak kula jenengan. Lek ora ning anak kula jenengan, insya Allah barokah tuwiba ning putu kula jenengan. Oh, ada lho Bu. Mulane Masya Allah, kowe teringat betul oleh guru-guru di Jawa Tengah pada waktu itu. Muliakan orang alim, muliakan kiai. Lek awakmu ki mulyakno kiai, lek awakmu ra iso dadi kiai, insyaallah anakmu sudah dadi kiai. Lek anakmu ora dadi kiai, insyaallah putumu nggih iso dadi kiai. Lek kula jenengan belum mulyakno kiai. Ngaji sing mempeng. Ngaji sing mempeng. Lek awakmu ngaji mempeng ternyata ora iso dadi kiai, mbok menawa sok anakmu sudah dadi kiai. Itu saya pegang betul. Lek anakmu dadi kiai mungkin putumu besok sing dadi kiai. Ngaji sing mempeng, mulyakno kiai sing tenan, takzim karo kiai sing tenan, insyaallah awake dadi kiai gak masalah. Tapi muga-muga anak Gusti. Muga-muga anak dadi kiai. Kula gak dadi kiai gak masalah, tapi sing lebih saya harapkan ketika saya punya anak dadi kiai. Daripada saya yang kiai, lebih baik saya punya anak kiai. Itu harapan dan harapan ketika kula jenengan sedang menghargai orang lain juga demikian. Saya menghargai dia, sekalipun dia tidak menghargai saya, mungkin besok anaknya menghargai anakku besok. Ini yang akan menjadikan sebab tidak bosan-bosannya kita untuk berbuat baik kepada orang lain. Apapun yang diberikan kepada kita, kita tidak akan pernah menghentikan perbuatan baik kita. Ya, mudah-mudahan kita semua dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi kiram wa azwajihi wa aladihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadrati yang lagi milad Lailatul Nur Azizah Fitrian Nur Azizah, mungkin paling panjang umur, sehat selalu Ibu Suprihatin, semoga sepatnya mengembalikan uang dan surat penting yang dipinjamnya. Ya, amin amin amin. Uang Rosidin ada sendiri enggak dibaca, Pak? Walah ya tak kira apa. Puspita Lailatul Qadiriyah. Puspita lama saya gila. Wong yo ya tahira. Wong tuwek sing ngene iki lho. Ya ketara. Puspita Lailatul Qadiriyah yang lagi ujian nggih mugi-mugi dipun paringi kelancaran. Yang lagi sakit nggih uang Rosidin yang dipinjam saudaranya 120 juta wae akeh mentutang ning wong kene-kene gak utange gitu ke mobil. Saudaranya 120 juta, semoga secepatnya dikembalikan nggih. Amin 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 ya Allah. Rosidin saudaranya iki ya 120 juta iki akeh, mungkin rong adol sawah iki. Yang lagi sakit Ibu Rasmayani, Ibu Suprihmi binti Kadim, Ibu Siti Nurul Laila, Ibu Rita Budiarti, Bapak Sahidi, Reziana Sri Nurtinta Sari, Ibu Jarmi, Bapak Budianto, Mas Ferry, ya yang lagi sakit. Erna Wulandari hari ini operasi di Thailand, ya mudah-mudahan Allah paring ngapura supaya kelepatane, Allah paring ketabahan, kesabaran dan keikhlasan, dan Allah angkat penyakitnya. Adik Misaroh yang sudah bertahun-tahun tidak ada kabar, Misaroh. Ila hadrati ruhi wa jasadi Kamidah binti Ramlan yang hari ini tes swab, ya mugi-mugi negatif ya. Bapak Muhammad Ansori dan Ibu Sutiningsih, semoga rumah tangganya bisa rukun dan bersatu lagi.
Selo kita lagi biro satu lagi. Selesai. Bapak Kasino, semoga mendapatkan hidayah ya Pak Kasino. Ibu Supatmi, semoga dilancarkan proses pembelian rumahnya. Amin amin amin. Mbah Parti yang hari ini 7 harinya muga ngapura dosane tampi sedaya amal kesaenane nggih. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yudafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah ma'arahatil qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fid dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina ya Allah wa kun lana sahiban safarina ya Allah wa kun lana sahiban safarina ya Allah wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'an wa lisanan zakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salihata wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila wa bihusnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hajatina wa hajatikum, hajat dunya, hajat akhirat. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kata langsung nanti terakhir mungkin 1/4 pertanyaan beliau kan betul ketahuan tanya putar dengan aktivitas kekalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.